Assalamualaikum guys, jumpa bersama kita lagi nih. Puasa ke-8 kita. Iya, kita trio belum mandi nih guys. Aku ndak lali kuplak. Oh, nanti cari Mbak Ni nek ngelus-ngelus dimplok ya telaten asem. Ayo yuk dilus-lus bar kuwi dimplok, lus. Wow, ini happy nih. Masa iki kok akeh banget. Daripada bosok kayak kulkas kabeh. Isih nang pawon isih. Gawe es iki. Ora nang pawon Enak ya. isih. Siapa sih ngomongin Mbak? Aku. Nah, aku dek nang Kebumen kae tau tuku es buah zaman nek dereng dodol lho, Mak. Tak iki opo to aku ngomong. Aku wingi karo Mbak Den kan buka pas dek aku udah tiba kae kan aku Mbak Den kan gawe kayak es kata yo Mbak ternyata enak ya salah gitu gawe Ya es. nang Kebumen aku iki. Nang pawon cukup bisa ya janjaki, Pak. Heeh, dilepokke. Daripada sesuk busuk kuwi 5 apa 6 ya tak kuat. Donge kon pucuke iso ora dicukuki. Mana-mana. 10.000 nih jatah 10.000 cuma dibuang. Nek jeruk ini nemon kene Heeh. Ana jeruke barang wae. jeruk. Bu mana berapa orang harus ya? Nah, Hongkong. Ya nang kene iki lah. Ya kene pas kami jajar ke aku. Pas kamu di kana ya. Sing reget kene. Kane sambat di bawah Sing sini. kono aku wis Nah ning kene kene. Pas tidak nyungsar. Ngene kita. Oh, copi ya. Nah aku iki sing wis diresiki soalnya. Karena gede-gede ngene iki penak. Mari turu kok. Ngarep kan. Kowe ana sing kurang tugas lho, Ik. Apa? Ketok ana sing isih lawang aku lho. IPS. Ya. IPS ki gurune kira nyentang lalu nyentang. Terus tak WA kenake. Bu ini tuh saya udah mengerjakan loh. Tak di fotonya tak kirim ulang. Oh iya maaf belum ibu centang. Alah. Aku mah ngira terawih kae enggak ada. Kon ngopiak-opiak. Soalnya kan iki wis besok ndak ada orang duwe biji. nggo rapot. Kita rapotnya kan harus ada digarap. Oh, itu rapot. Ujian sekolah wis kok. Senin. Jam sekolah iki kabeh mata pelajaran. Jan iki nek SMP liya iki minggu iki lho. Lho kok kene kok Gendanan mungkin ya. Enggak trouble mungkin. nyatane sak DIY ra trouble kok. Ya kemungkinan Tapi ya ra. Apik-apik iki sing mari ya. Heeh gede-gede. Pemimpinnya daging. Beda iki lah aku tuku nang mendung. Kurang 6 kilo. Aku tuku nang mendung. Sekilone pira? Gede aku sing mabur-mabur. Enggak iki. Yang ini iki duit saka PKH kon lagi pirang atus mak? Oke. Pirang juta. Sepertinya ini busuk. Kuwi tuh gak sing bosok kaya kono kok tak pilihan sing bosok. Nek didelok kan dikuncuke. Pucuke wis mlenyak. Jane sing bosok iki iso lho mak tak pesoni kan. Oh, iki menawa kaya ana kono kok tak pesoni. Siapa tahu mantar kok lawan men. Wah, anu gak ngene kok panen Bengkel. kok nak ngene iki. Ini aku ngomong kan laris iki padha wae Dik. Kriteria. jajane luar biasa. Wong iya kok ndelok cara dia makan juga bisa. Pola hidup. Walaupun jam ngono kae nek mangane kudu sing mahal-mahal ya Iso kan yo ora uang ngono lho. mangane harus banyak maksudnya itu sing mehong-mehong ya cuane habis kok.
syukur mangane sederhana ya cuane menumpuk. Kono ku ra iso. Ngono iki do semuanya berbubar-bubar. Apa sih Teh? Mau ikut sini ngevlog kamu? Sini. Kok kakek. Pegel loh. Aku rewang-rewangan nek sing bab ngucak induk wae apa gelem aku iki. Aku cuma mabur-mabur doang. Kok ngucak kentang men tak coang to. Rasa bareng. Darah apa ya iki? Oh, ngene salah. Darah salah. Mbak aku kira men iki wis digek mamak softok to. Dibruki kae mesok. Karena tak kuat. Ya ora apa-apa to. Daripada bocor ono sobat. Ora wis. Ya semut ki yo ning kene iki barang. Ana ing dirimu. Ngan nyerai jempolmu barang wis lho. Wis tak buka apa ya? Iya tak buka apa? Ya Allah iki mlebu to kurang ajar. Jare ibu ini kan buka piye? Ora ditakon ra dia. Izam ya. Tak ora diketok ta iki. Gede patang kukune. Oh, badanku ini aku ditakoni sapa ya Mbak Ipa iki kukune kan yo kukune dipotong lah. Aku ora takon aku iki piye to lek nah. Nah, masih get kan? Yo tak terkene kaya aku yo ora nunggoni yo. Nah, masih get kan mlebu to kan dileki kae. Omong karo Bu Dokter, Bu dilepas mboten kukune? Mboten Pak, mung tak ketok ngono. Oh ya wis. Pak, masih get ki akale kon dilepas. Aja Pak gede kok lancar ae. Yo kukune diketok ora enak. Soalnya kan kuwi kukune ya tumbuh meneh esuk. Wong aku yo tak Alah tiba mae. Dadi buak wae. Pasti get kae bako brambang goren. Kuku. Hangat tadi ngon dokter barang enak aku nyuruh. Oh, mlebu wae tibake siji-siji ngono. Apaan? Beli. Bisnis paling bisnis itu. Nggo sampingan. Ternyata gede ya Mbak puskesmas itu. Wah iya. Iki agak mlebu pisan kuwi lho, Dik. Aku kira ki. Aku ya biasa nek tingkat kuwi. Nah, aku ya Aku nek sing dhuwur rung mlebu ya rung tau ora. Ora oleh kok munggah kok ya. Hawa. Kae nggo nganu kae iki. Sing nganu? Staff. Oh, staff. Heeh. Sing hanya khusus sensor nek ngono kuwi. Nek dhuwur staff. Oh, badanku kok sing dhuwur iki kok karyawan-karyawane ngono. Gak edan Mak, setiap ditek uang langsung dibal. Ya jan ngono. susu roti terus ya iki. Ya ngono kuwi kok ya. Berarti belum tahu nek nanggon. Berarti sik tukang ngepel kuwi pegel ya. Mesti nek tengok ki arang ngono lho, Mbak. Nek dek sebelum corona kae ya ora. Oh, aduh. Ya Allah sampe Nek sebelum corona ya. Saya ada nang bandara kae, Dik. Ya bandar foto bandara. Podo. Tapi nek bandara kan sebelum corona kan ono kara. Oh. Gak Nek uang. kamar mandi oh yo. Oh, Nek jane. seko nganu. Wangi tenan to Mak jerone iki. Ambu super pare iki lagi mlebu ki seger kae lho. Mlebu to kamar habis nang kono BAP mbok kencing kok dileboni. Mas ku ya lalen Mak kowe iki. Iku dikumbah, mbak dikumbah sayang, ora apa-apa. Bar kuwi kencing wae BAP kok sing cleaner kuwi mlebu mak diresiki. Dile. Makane resik. Wangi kae. Entek kono iki. Entek. Ya berarti nek sik rumah sakit sing harapan Bunda ki sing anu, sing heeh. Wis beda berarti. Karyawane barang beda. Oh, tuku ki nek kok. Ini bidan-bidan. Nek harapan Bunda bidan-bidan. Kono kan ana perawat barang. Nek pasti get kae bagian apa, Mbak? Mau dokter umum. Nang puskesmas. Ya kono ki diganti lah. Diganti lah ya, Mbak. Maksudnya dokter ya dokter gitu lagi. Ya, hari ini ada enggak? Ya kur dijadwal hari ini Pak Sige besok Sesuk besok beda meneh ora yo mending.
dokter umum itu berapa orang? Ikannya banyak dah mama. Ki mak wis mak Masalah resik. jagoane ngono. Mak tuh mana nanti ya? Apik Pak. Bulan. Kita iki tiga kan buri gini Pak. Heeh. Kok Kak barang ini nek nggo anu lebok wong temburi kene iki. Ngono deh. Heeh, montare dilebok wong temburi kene iki lho. Mungkin kayak mburi sebelah kene iki ya. Kon pawon gitu ya. Heeh. Tapi ning garasi ini guys ana motor nih. Jane lebok metu kene saya. Umur bapaknya metu kene iki nek ngetokke barang metu kene iki. Mungkin nek nang Narik wis keramik. Heeh. mburi kene rong keramik kok. Awalnya keramik. Sayang, bapakku udah tercialah candu bola. Jangan maju. Yo nek dembuk wae ngapa dembuk wae. Puskesmas. Bu kaya napa wae. Bu urus Cuma tanah ora ditekan-tekan. Aku ora urus salah. Matane tadi tekan-tekan. mripate cedhok guys. Ya, akeh banget ya ternyata ya. Kenapa aku ora bosok? Dangku Jawa itu Nah, enak kok ya. Keruak kreak kok. oh jangan deh. Nek nggo iku enak apa molen. Mau kurang kulit terlihat jemput. Keren. Ya mak itu kok. Itu ya. Bukan dicuci. Kok dengan jemput dhuwur iki diketok. Kasar guys bahasanya guys. Bisa. Kasar orangnya guys. Padahal sebenarnya iku kok. Berarti hari ini gue ra gawe risoles sebenarnya. Oh. Rangga Yesus. Nah, wingi susah ke payu kok. Jalan banget duit ya aku. Oh, Mbak wingi sore kan Mbak. Hari-hari cari cuan, Apa cuan arep besok tarawihnya. besok turu mau bengi gawe es aku sak freezer kayak kebak. Aku gawe nih, aku dari Oh, Mbak ini sore kurang ae. gede. Kurang oleh nek kenganu terlalu ditekek. Ya aku iso kencang nek kencang tak delok ning kuwi kemetetan kurang munggah. Lah iso ya. Nah, Tak gawe itu bapakmu Nek kira aku- tak kon turu to Pak gak turu tak lebokke es engko. Ora tanggung jawab mlebu kamar di es tak lebokke urung Pak urung astagfirullahaladzim. Mbak nek TikTok iki ana to mak ngiket iki ora nggo karet sing Rafia dicantolke iku dhewe nggo hukum-hukum kan. Dadi ora nggo karet. ayo mama Ayo ora nggo karet. Kuwi nggo apa? Rafi ya. Ora nggo Rafia ora nggo karet. Dadi gue diiket tapi lewat bantuan tali ngono lho. Kuwi iso malah cepet tuh. Iku tuh. Oh, mana awak masuk ini praktek raine. Bukan acara. Gue malaran sudah gak biasa. Menengok itu. Menangan. Awak ini ini jam 4 kurang 5 Aku ki jegres goreng tempe kok ora ono tangi. Bahasan aku nggak udah masya Allah. Kok beratan. Rob ke lampunya kok. Aku ki nek ora dibuka, mas didodok-dodok ki ora Ini tangi. bapakmu.
Apa? Terus amarah kadang-kadang ngono. Halo. Saiki lek rubrek wis ket bengi ya. Oh. Sok ora apa-apa, sok ora Iya, apa-apa. dia enggak kan udah kecap udah gelem. Ora wae Pak Is ngomong terserah lah ngono kuwi. Neng Wahyu ya ngomong gak kayak gitu deh. Kayak wong ora poso kak. Aku sik lagi. Oh, sing komentar sing ra poso. Nek disambeli mah dolan nek sing iso nyambel. Kok tugas winginan depan Itu kok banget. Kira-kira orang kepayu ya deh. ini teh malah. Pula-pula punya. Oh, pula-pula pisang gak ya? Kok seneng tuh kayak pula-pula pisang? Nang duwene Kita bermanfaat. kita apa ya? Oh, iya. Tuh tenang ya. Terlalu tinggi. Mataku masih tekan-tekan. Orang kan golek dulu. Mbak berapa kalau? Sila tengok. Cuan no, di cuan deh. Mengapa ya kali anak-anak? Nah, kok anak-anak ya kanggo Nah, aku males anak-anak. Cilik banget kan? Anak-anak pimplok ono wae. Nek ra poso tak amplop. Padha aku ora apa sampe sing gede-gede tamploke. Astaga guys. Baru dapat 8 hari nih guys. Wah, wis ono, Ting. Wes Ya ya. Allah, gelis ya. Ora kuasa Suwi yo. Ya Allah, kene ngomong gelis kene ngomong suwi. Suwi ya 8 hari. Belum beli baju lebaran. Iya guys, sudah bicara Ini sudah enggak gue beli baju. Oh, ini sudah aku enggak, aku tidak untuk anak-anak. Ngapain gitu aku? Nyuri. Nyuri. cari kaca kopi api nih ngono. Pengen barang murah kami ngono-ngono. Ambil ya sini. Mau kurti. Jane wajib benjake ra simbang ini. Ya nek kok dodolan dia benjak. Ora nek go mangan. Masa. Terus kok tinggal Mbah karo polisi. Ki lho Mbak, kowe iki ana nyuncur putih ora diketok. Nongko sih tau kene kasih kene. Gatel, guys. Iki dicuci ra, guys. Mbak temen ngono aku harus. Kono kasih cuci ya Cucu yuk juga kayak kulkas. Dipindah wae. Oh, kayak emberan lho. Bokran. Ya kurang kan lho. ukuran ya kono iki. Kok bokran ki no? Kesikiannya. Maaf ya. Aku sih kakak lho. Sing telepon kok sik males. Siapa yang Oke, gue ambil air dulu. Bawa tuh ke kata. Itu ngono wong. Ora enggak nganti. Ini ke sini aku terbawa. Ya orang itu. Mbak Ros ngomong. Awalnya dampingkan sana. Aku mau aku. Biar situ. Nduk ngapa? Selalu ngono guys.
Ejak ngonten yuk tangane ngene iki. Wis Pak. Heeh. Wis. Ejak ngonten selalu pis tangane. Pis men. Ya ada. Ih, Iya aku ronda aku sik wis suwe lho ra digoleki rambut. cuk, gue nang ngarepan turun-turun. Aku ingin sore kita mak adus ning anu keramasan rok awake ra tak kebiri. Apa? Megah. Enggak Gue iki lho kaya ngene iki. Nah, aku baru nganu tok kebiar tok ya ono Maksudnya dioyak panas ya. Karena sudah mau panas nih, guys. Ya Allah ya Rabbi kotor. Iki masih lagi. Goblok. Enggak ada. Kuwi tidak sisik. Siapa kan? Virus. Virus ya. Awas mak. Enggak kan tidak panas. Gitu. Apa? Kasih, Durung teko. kasih sih kae. Ya kono ana tanggo, aku tak nganggo sosis engko. Oh, Oh iya. Ya, wis lak tanggo. Kok tak nganggo sing nang ngarepan sik. Kedeng Ya kok teko. nek aku rampung nyilih sithik. Gampang kok. Ora apa-apa gawanen. ada sosis itu. Wong aku ora gawe susu. Kuwi model piye patahan ora? Pak Tarma kok sore. Hah? Kok sore. Apa, Mak? Selasa itu kan. Ayo. Ya, saya ngapa ya? Amangnya apa ya enggak tahu. Biasa. Ana sampe ngisat. Enggak. Hah? Oh, ngapa nang bisa? Nang dhuwure cepet. Nek mburi karang anu to. Ora jaga jaran ya. Ya, Wong anaknya jaga jarak apa? tak ndok. Oh, umur sak kampung. Pokok kene-kene iki. Nah, di rumah sana ya. Oh, dong ledak ya bener banyu yo men. Harus teliti dong ya. Ternyata harus teliti. Ini kita gaya manisan selama. Pas piye maknya? Nganggo sing mateng ngene iki pas minta ya. Tapi aku udah tau njajal. Aku nonton. Nek keripik apel aku wis tau. Nah, kerip apa? Kemas-kemas ya lo. Udah siap. Ini kucing apa ini? Kucing beli apa? Mau udah beli. Oh, itu ini aja. Ngono ki awak Iya, nyiu enggak oleh apa. Oh, enggak kan? Ini aja. Sayang loh. Ya kaya kowe to. Nah, aku kan dumplong. Tak dumplong. Heeh.
Ada sama berkaya. Kan iki. Tumbang, tumbang, tumbang. Suaminya tahu gimana? Kenapa sakit ya? Rasa 12 kilo. Curah ya. Terus aku lupa komentar. Susu itu ya. Susu bakule. Udah kejagaan mbak, sirup sirup bakule belum orang. Nama dia ya. Kami tiga kan nggak? Ini kalau lagi orangnya. Oh, Siapa orang goyok. Nek Alvara ana promo-promo sirup-sirup marjan. Alfa iki dan enak promo apa? Aku sih. Enggak. Teknik marketing. Ya bapak ini pasang-pasang ini apa ini pasang ini? Kira-kira lagi ya Pak Is ya. Indah. Pegang kah? Ini nyumbang. Mandannya pasti gede. Ada. Gak bisa. Pasang ini unik kan? Pada sekolahan. Senin tuh. Katanya dia Selasa ya?
Jasa ini apa yang jasa? Enak, wis panas guys, udah cukup aja. Aku kan cari neng kene. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menunaikan ibadah puasa Kayak cukup ke-8 anu ya. hari ini. Tripe es ini guys, dia buat iniin buah salaknya. Bersihin guys. Dadah.